Piantenipun Pak Siro wau. Pak Siro LPG. Monggo Pak. Tondone lek cakra Baskara iki kompak semangat. Apa tadi kompak? Semangat dan kompak. Ngono lho Pak Jiwo. Kuwi tunggale kompak ngekom. Piye maksudnya? Sempak. Sempak semangat dan kompak. Maksudnya iki ngono lho, Bos. Adik kudu sementing kompak ngekom. Iya. Ngekom sempak. Ora. Jangan. Lanjut ya Pak Jiwo ya. Oh ini jangan ngeluh ya Pak Jiwo ngeluh rondo ya toh. Sabtu pagi Anjak itu.
kompak. Kompak tenan ta? Cakra Baskara kompak. Kompak yogane nom-nom wae. Tuwek sithik Ji. Kateni. Diuri-uri, sampean ki ora cukup lek komo. Kok ngene iki lho. Ya diuri-uri ki maksudnya ngene. Supaya bintang. Hei, dadi patung kok sok. Hah? Justru ngene iki, anu Mas yo, bar iki apa bar iki? Bar lewong ki apa biasanya? Oh, lagu sing wis kabundut. Sampun kabundut iki wae napa Wis lewong dianggep pendek kowe. Rodok suwi ya, ben rodok suwi. Duding Dik, duding ini. Oh, judeng sapa ya kuwi? Kayak patung pancoran duding. Dhisik sing ngentenge aku kowe. Duding satu reh. Wow, kowe iki. Berarti kae sing duding. Iki. Berarti Mbak sampean Mbak. Sampe sing ngenteng iki. Warek. Satu tenang iki Mas, Mbak. Ndak, orang. Tangane Dik, jempole karo padha iki Dik. Oh, jajal. Kok dinteni sak jam ngono lempah apa ora ya Mas ya? Gak untune garing muka enggak ya. Mendem ae. Oh, wes ya. Wes Pak ya. Sampun, lanjut apa mboten Pak? Pak, halo? Lanjut ora. Lanjut apa ora? Nek enggak ngene terus lho, Bos. Lanjut. Ora kena ditakoni. Ya. Dosa gak dhewe kok. Sabtu pagi terang, isi setu, ngopi kesini, tresna bukan tapi lama.